Kempil kamar dikanipun sawatawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu, mugia tansah kajiwa kasarira tumadah dumateng panjenengan sedaya lan kula sagung waradin dumadi. Matur wonten ngarsanipun para bini sepuh, para aji sepuh, para kasepuhan, minggahipun para alim ulama, Bapak Yai, Ibu Nyai, ingkang rinten kalawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntuning kiblat para panembah ingkang satuhu kinabekten. Para pangemban-pangembating praja, satriyaning nagari minangka pandhap pandomping para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Para tamu kakung semawana putri ingkang hambek berbudi dharma saha pantes sinudar sana. Wabil khusus dumateng keluarga agung Bapak Nyamun dalasan Ibu Tukiem utawi Ibu Sahmatul ingkang pidalem mriki nggih Desa Sengon Kecamatan Bendungan ingkang tansah satuhu bagya mulya. Para matur dumateng ngarsanipun para tamu, para lenggah kakung semawana putri ingkang tasih lelenggahan ing dalu punika.
Nggih paring pudiastuti pudiastawa wonten adicara ngentas mitulus Kang Putra hangunduh pinanganten putra kinasih panjenenganipun Raka Mas Khairul Anwar ingkang hajatu krama panjenenganipun Dimas Ayu Istiqomah. Para matur wonten ngarsanipun para lenggah kawula sakanca saking campur sari papat songo kepareng sowan wonten pidahan mriki saperlu nggih paring lelipur dumateng panjenengan sedaya apabila samangke anggenipun kawula sakanca paring lelipur dumateng panjenengan sedaya wonten tumpang tindhihipun lelagon kawula sakanca ngaturaken lumuturing samudra pangaksami lan ugi wonten ing dalu menika kasekuyung dinding para vendor ugi Rama Profesional Audio saha saking panjak barbarnya Indonesia ugi katur live streaming saking Barata FM saha TVRI Jawa Timur ing dalu menika katur dumateng panjenengan sedaya ing wasana nderekaken lampah panjenengan wonten ing dalu menika suka parisuka sesarengan kalian campur sari papat songo. Nggih